Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi berkah awujud kesehatan jasmani saha rohani. Saengga kita saged ngumpul wonten ing dina acara dina iki. Ingkang kula hormati Kepala Sekolah SMP Negeri Slawi Surabaya, Ibu Ismi Latifah, Bapak Ibu Guru saha kanca ingkang kula tresnani. Ing kalodongan iki aku arep menehi topik bagian kebersihan lingkungan sekolah. Wis ora normal maneh yen ngrungokake wancana lingkungan resik kudu ana gandengan karo sampah. Sampah angel dilalekake saka ing pikirane. Salah sijine yaiku kedadean banjir. Yen dibedokno ana loro sampah, yaiku sampah organik lan sampah non organik. Salah sawijining contoh sampah organik yaiku daun. Lan salah sawijining contoh sampah non organik yaiku plastik. Orang menengake yen plastik ing sekolah kita menika jenis sampah plastik akeh. Mulai sekolah biasane ngadegake program piket kelas sing asring tindakake ing sekolah, nanging sawisise sampah akeh maneh. Nyatane asring guru-guru menehi peringatan marang awak dheweke. Nyatane teorine muga-muga lingkungan sampah ing sekolah tetep resik, yaiku kesadaran saben siswa. Semono uga yen layanan masyarakat ditindakake kanthi piket kelas ditindakake kanthi tenanan, lingkungan sekolah sing nyaman lan resik bakal digawe. Komus masalah sampah ing sekolah bakal imbang yen saben siswa duwe kesadaran tumrap awake dhewe. Ayo dijaga lingkungan sekolah, muga-muga bisa nggawe sekolah sing nyaman lan resik. Makaten ingkang saged kula aturaken, kirang langkung kula nyuwun pangapunten lan dumateng kawigotosan kula matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.